sesu matur marang risang Mahayogi sang Wipragati paran karasaning diwanguti pati yogya sang wining warna kanggo mlaring bumi Ilahit awigna mas purnama sidhem awigna mas purnama sidhem silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana sono sinambung nang nembla pesta maksil stantun lambang Buddha jinandra tutur katela tetula tulat mrih lap beteng parabdiya ini sudah ngupama pramen niskara karana dadi jaman purwa mangjata kabusananing bebita tawur dewa lambang matumpa-tumpa parma panggung sang Murwengkata segebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen naras saya karaos mulajari rohang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ilokaca jarwe sinakop cang carita becik wis kagelar jero pakliran yaiku jatra mrisan pagelaran inggit purwa Surya Candra Darmi Wangkartika wis kena bong drateng kawasa sahari ratri hangidri bawana prateking tuk sinuglir kemanti tempat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetulan tangkar temangkar toya sinrembun toya jarwah pating rembyah datu padang nggo walang atoga buron wana yang buron wana dadi branan tanpa wijalan padang tarwangan senari sangguang renang sumur bahani jagat Bumbing jagat ketantuk mungup-mungup mumbing kalengan wukrabang pengangah lamun keksayan dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sangguang karko kapon semai belak kanan kiri ning abang esmu jenar kapul bawan senari sangguang basonto tanam tukaton ijo uru-uru yamanggu gunung kangkaton biru moyo-moyo bojo ing gunung kini melan gedal kasirit para bancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tarmetawis dangu sole ngawula tasih dene warsa upaya buka garap Tegal Sawahi anggur sino tatana pedhote serambi senggonan sesindenan mikul garul gune anggir ngraja kayane sawanana tembagan samara wangi Sanggang saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ingkang tlapapat lor kidul wetan yang ulon sinaring jagat kang samira banyata rebut tejo rebut kepuwung paradatan wonten ing tengah madani kekuwunging pertapan Kutha Runggu pertapan kang sumunar tejane cumlorot sumunduling ngawiyat ing madaring pacaraban ambabar gondo arum kawistara dupa menyan ratus eling-eling pertapan Kutha Runggu mapan madeg ing lengkaing arga Kutha Runggu kaapit kanan kiring kata jurang corong kinepung gua serong kinarya susuwing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran ter sasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang witri rewe-reweron klopo bumi subur pasiten pawur satrah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi
Gurung-gurung bebanjeng kadang rangsang langit lenggak lengguk. Lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang mening tirtani. Iline kang pinara para, banyu kang tinampi waduk bentung-bentung ginaru hagileni sawah yang patah galaning nara Pisma. Pokal pangulitane basa datana lebih becak sacengkakeng selo. Sadaya tanduran kang murakabi pandya badari silang gelar pasabinan. Yaya Rukmi Sari kang pinangga Pratiwi. Pategalan Gopal Wijo ingkang ngrembuyung gegudungane. Ambiye kowe kanthi kaya manglung wit-witane, pala kependhem, pala kesimpar. Pala gumantung sadaya tan kuci wajinawi pukulan kang mawe kesarasaning dewi. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansiang rembug lamun siang aglaring manggunat. Lamun wanci surup surya samya bali mring kandangi sowang-sowang. Tatanana carane kandhang aku kenanjing palang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek seka kadya karya luhuring nusa bangsa. Tuwin pertapan ning arga kutha Runggu. Ngono gunung bangi gunung anggo ngreksa mrih lestari pentung murun trah tumrah. Sada dadi huruk-huruk kaneng lingkungan. Langgung-langgung lamun toti naliti sampun samya samet maring sesanggeman. Sepentebih saking tindak sansaya sinansaya winada widananing umat sinamatan daya dinayan. Sawijing cismapan jatining pecerabaan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah ambabar karya. Kenging binasake ing madaning pertapan kutha Runggu nedheng awontenaken dintening pawiyatan. Lasinten ingkang sampun lenggah wonten madaning pacerabaan. Muhung pandhita ing pertapan kutha Runggu. Wusana pernahi dewi-dewi lamun kethek arane Pragusa. Buta arane Prajeka Dewa Mewisik pandhita. Wenang apa parap. Nenggih Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Sang Natarsa lenggah ing madaning pacerabaan ing pertapan kutha Runggu. Tuhu pandhita kang gedhe pangaribawane saha dhuwur kawekasane kuncara ngelmune anjayeng bawana pangwasane kang wis kayap dening sangganing para emban miwah para cantrik manguyut jejonggo ingkang sami sebut dede kok titah limrah dede kok titah sawantah nanging nyata tuhu mantasaning para satriya. Kadite kang sampun lenggah madaning pacerabaan Kesawa Sidi sowan wonten ing pertapan kutha Runggu. Nenggih pandhita ing Kendali Sada ing Gunung Kundalini. Nenggih Sang Tapa Begawan Mayangkara. Ya Sang Raden Anoman ya Bambang Senggana ya Maruti ya Gembok Mangliawang. Ya Risang Rama Dayapati. Prandene katon piswanipun Dedya Kala jajak merka piranganing kadang tunggal bayi miwah. Gajah Setu Bondo temah kawedharing lisan Sang Begawan Kesawa Sidi. Pandhita kinarya wangsih bindhu kumbangi semadu sarining tawang susuh angin ngending onem yang kalian ngangkung paksi mibar
sasetyane tanpa dadya sacipta-cipta tan kang raton rentas luhur asor pinangge bebendu kung nagani kung ngasing kanesan nipun wong agung nesgo ngira sutireng-wireng jre lalis enggang jiletan toleheng jile iro wong alim bu lasan
mayat maton minop main pak umpaan suci bentusi kelare monginaryo kapos waton nerwaton ira prabaweng saloka rokmi kabeh-kabeh mung marana tingalira bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengkoto dhisik gawe kaget sotaning tias rasane Begawan Kesawa Sidhi teka dina sak mengko ana ing madaning pertapan Kutha Runggu kayata dene ketaman wahyuning dewa jernyatane ora adat saben pendak-pendak pertapan Kesawa Sidhi ngenake pawiyatan ana ing Kutha Runggu ingkang sowan sarta ingkang sebo mesti wae cantrik-cantrik lumrah saka pertapaning Kutha Runggu ya mung ingkang dadekake bingung sarta gawe gumun setaun jengleng serendeng manahe Begawan Kesawa Sidhi teka aku mung pendhita gunung lah kok teka iki ora pangling ingkang mara sebo marak sowan ana ngarsaning Begawan Kesawa Sidhi pandhita sing wis kawentar dhuwur ngilmune sartane gedhe marang kasudebyane ora pangling iki Raden Anoman ya Resi Mayangkara ing pertapan Kendali Sada ingkang nalika samana dadi jagoning dewa mapan ana ing Kayewangan ora mengkoto dhisik penemban Anoman ya penemban Senggana ya Sang Resi Mayangkara sakwise satata ngadhep ana ngersaning Begawan Kesawa Sidhi ing pertapan Kutha Runggu asat kang dadi napas aso kang dadi riwe padha kanthi raharja sakpratane Sang Begawan Anoman ya Sang Resi Mayangkara nunamit pasang kaliman tabi dina bene iki laduni dumawaing tawang tuwang linepat ning tulak manu nun sewu menemban parang paduka Sang Penemban sesembahan kula guru sejati kula ami dhateng wiswanipun ingkang abdipun Bambang Senggana ingkang abdipun Anoman sowan marosipun wonten ngarsa paduka tansah pinayeng kawidatan dening sami kula tebih saking rubeda sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Pinandhita Kesawa Sidhi pertapan Kutha Runggu mengkoto dhisik Resi Mayangkara kula katimbalan kados pundi aja kaladuk wani kurang deduga aturmu ya Raden jernyatane sira kuwi luwih dhisik urip gumelar linairake ana ing jagat tinimbang Kesawa Sidhi wis luwih dhisik suwe nggonmu urip ana ing Madyapada bebasan gesangmu kuwi wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan
Tak kira apa ora kuwalik yen tok Anoman sing ngaturke bekti ana ngersaning Kesawa Sidhi. Malah tak kira gandeng aku tinemu taruna tinimbang Resi Mayangkara tanpa ana sembahku. Mboten beneran. Paripaksa menawi samangke paduka dawuh lan ngabdipun senggono. Kula kapuri nampi sembahipun Gusti kula inggih sesembahan kula pun Begawan Kesawa Sidhi paripaksa mboten saged. Sababe apa mangkono? Kula sawan wonten mriki menika kula badhe nyecep ilmunipun Sang Begawan Kesawa Sidhi. Lan malah kula mboten narimakaken lan kula mboten badhe sudi. Kula katimbalan kanthi awasta peparap kula mboten purun menawi kula pun timbali mawi Begawan Anoman utawi Resi Mayangkara. Sabab kula ngrumaosi kula sawan wonten mriki menika kula badhe meguru lan kula badhe swita sartanipun nglebur tapak asta wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita Kesawa Sidhi Kutha Runggu. Ing bawana langgeng sinunggih tatanawrat teka luhur wekasanmu Resi Mayangkara ning atase jeneng para kuwi wis madeg brahana mataun-taun kamangka wis luwih dhuwur kawekasane sarta luwih dhuwur ngelmumu tinimbang pendhita gunung Kutha Runggu iki. Yen to ditimbang sartane taker tak kira ngelmune Begawan Kesawa Sidhi ora sak babak sarta ora sak traju kelan apa kawruhmu Raden Anoman. Iya nanging tinimbang mengkone gawe kaduk ati kajeron penampamu lan gawe gelane atimu Raden Anoman ya Raden Senggono tak suwun prayogake rawuh ing mertapan Kutha Runggu sampun boten kirang prayogi Praban. Malah ora pangling uga perangane Kadang Tunggal Bayu. Welala kok dadi ibarat manahku kelepan samudra madu pertapan gunung Kutha Runggu karawan para Kadang Tunggal Bayu. Ora pangling ingkang wis ngaglah bergagah-gagah pideksa. Iki Dedyakala Jajak Wreka. Tak kira tak jaluk supaya merayogake pratane Dedyakala Jajak Wreka. Raden kece-kece wali kece satet alpan wali kopir bojleng-bojleng iblis lanat padha jekan yo penemban sing gedhe pangapuramu yen to aku paripaksa sowan ing pecrabaan Kutha Runggu gawe rontok blandar lan nusukmu. Mergo sangka pertapanmu ya pecrabaan Kutha Runggu ki ming cilik kamangka deteku 3 meter dhewe. Aku munggah pertapan kene rontok kabeh usukmu Penemban. Ora dadi ngopo Raden jernyatane dudu kok pertapan Kutha Runggu ingkang cilik nanging pawakanmu ingkang ngungkuli marang menungsa lumrah. Mangkono. Iya. Yen mangkono sowanku wis kapiji kanthi prayoga ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidhi. Aku ngaturke sembah lan basaku katurana ngarsamu Penemban. Iya. Sang Dedyakala Jajak Wreka. Tak tampa tiba sepadha-padha Raden prayogakna lungguhira. Kaya wis ora kurang kepenak. Mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjroning atine Kesawa Sidhi apa kang dadi darunane Dedyakala Jajak Wreka. Rawuh utawa prapta ana ing mertapan Kutha Runggu. Wis pantes tak kira lan wis sak trepe yen to paduka Sang Penemban Kesawa Sidhi ora basa marang Jajak Wreka. Mergo aku iki calon siswamu, aku iki calon cantrikmu. Tanpa beda marang apa sing wis diaturke dening Anoman. Yen to niatku sowan ing mertapan Kutha Runggu aku bakal nglebur tapak asta sartane aku bakal swita nyecep ngelmuning Sang Begawan Kesawa Sidhi ing mertapan Kutha Runggu. Mangkono Raden. Iya. Mula kang saka kuwi tak jaluk lahir lan batin panarimamu Penemban. Iya. Kang prayoga lungguhmu Dedyakala Jajak Wreka kaya wis ora kurang kepenak. Welah. Iki pawiyatan pecrabaan pertapan Kutha Runggu kok malih dadi kebun binatang.
Iki munyuke ana gajahe ya ana. Malah tak sawang tekan jaba kae ontane ya ana. Lah kok dadi sasat kewan apa-apa ana ora pangling sang Gajah Setu Banda. Raden ngaturake kasugengan sak praptane sang Gajah Setu Banda Raden. Ya jagat pangestu wayah upana jagat Patendra Jala Dewaku. Inggih Praban. Tansah pinanggawi datan ring sambi kula. Sowan kula wonten ngarsa patuku sak Praban Kisawa Sidi. Mboten manggalangan setunggal purwakin kula sareng wonten ngarsa patuku pandhita ing pertapan Kutha Runggu. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Praban. Iya. Gajah Setu Banda tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat marayogakna lungguhmu. Sampun boten kirang prayogi Praban. Sowan kula wonten ngarsa patuku sang Penemban Kisawa Sidi. Pareng pangestu patuku badhe kula cancang puceng weni dumaweng wijang remeketing perdaya saestu dadosaken cahya nercaya daging rakayawanan. Iya. Bung bangono langgeng sinunggi datan awrat. Gawe kaget lah kok dadi pertapan Kutha Runggu dadi akeh kewan-kewane. Kang mangkono gandeng kabeh wis satata. Raden Anoman kula wonten dawuh. Mara satata anggon sira ngadhep bakal tak dangu apa to kang dadi wigatine Raden Anoman. Suwita ana ngersaning Sang Kisawa Sidi. Sakpungkure aku ndangu marang Raden Anoman tak piji siji-siji dedya kala jajak werkasartane Gajah Setu Banda uga bakal tak dawuhi supaya matur sejatine apa kang dadi sabab lan dasare apa teka mung pendhita Gunung Kutha Runggu wae kok disuwitani dening para priyagung-priyagung. Nuwun sewu Penemban. Saestu sowan kula menika kula mboten badhe nyecep ngilmunipun Sang Begawan Kisawa Sidi. Jernyatanipun kula kinten menawi kula nyecep ngilmunipun Sang Begawan Kisawa Sidi mboten badhe wonten pigunanipun tumrap jasad kula. Awit menapa nyemuti lampaning jagat yuswa kula ingkang sampun mangabat-abat mataun-taun kula gesang wonten ing alam Madyapada. Bebasan kula menika sampun tuwuk nedha gempalaning jagat legiasi ning kawontenan Praban. Kula sampun tumon lan kula sampun wareg, kula sampun jeleh, kula gesang wonten ing Madyapada awit wiwin kula nderekaken marang Nalindring Pancawati inggih menika Sang Kata Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Dumugi sapriki jaman para Pandhawa ki jaman Brata. Kula tasih kaparingan sugeng saking ngarsaning Gusti kang Arya Luka. Duh Penemban ingkang badhe kula tanjahaken wonten ngarsa paduka menika dede kok wejangan ngilmu, dede kok wejangan kawruh kasampurnan utawi sak panunggalanipun. Jenyata menika sak mangke mboten badhe piguna tumrap ingkang abdipun senggono. Nanging badhe kula tanjahaken menika kula namung badhe nyuwun mresa paduka piyai ingkang winasis tartentu pirsa dhateng benjang menapa kawontenanipun Anoman. Benjang menapa senggono badhe kabanjut dening dewa, benjang menapa Anoman pejah Penemban. Kembang sungsang dinang konang kota ora wis wayang lendo nero po me pume bangga
Adam-adam babuwa ses kang tanur wiles ong Ong bawana langgeng sinunggi datana warat Raden Anoman kula wonten dawuh penembahan teka gawe kaget yasing Begawan Kisawa Sidi teka pitakonmu kok nganeh-aneh nganeh-aneh sababipun menapa penembahan teka samangke paduka paring dawuh kados mekaten kosek to lumrahe wong urip ana ing jagat iki njaluk supayane kaparingan yuswa ingkang panjang umur ingkang dawa sartane awak ingkang bagas waras merga ibarate wong urip ning jagat iki dheweke ngrasake awak sing ora kepenak ngrasake ora waras dheweke nandang lelara mesti wae dheweke ngupadi marang dalaning usada supaya penyakite bisa diangkat saka ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa ana wong kang ora kepenak awake ana wong kang ngrasake greges-greges rasane keju kemeng sikil lan tangane mesti wae mara ning tukang pijet kuwi lumrahe wong urip ning Madyapada lah ning pitakone Raden Anoman teka nganeh-aneh ning atase kabeh wong iki padha kepengin supaya urip ingkang kepenak pinaringan yuswa panjang lah kok sira Raden Senggana kok malah kepengin ndang kapan matimu Anoman kula wonten dawuh tak pesthekke sira kuwi wong kang ora iso ngucap sartane ora iso duweni rasa syukur sabab ngene pitakonmu kang kaya mangkono nanjihke sartane njaluk pirsa kowe kepengin ngerti dalan patimu kapan lan besok apa kowe kabanjut dening dewa Anoman pitakonmu kuwi sejatine kowe mung arep wani marang pangwasaning Gusti kang akarya luka kowe iki menungsa sing ngibarate kowe wis wani nerak pancak nerajang pewalering Gusti. Ndiripun kados pundi teka paduka paring dawuh mekaten penembahan. Merga bab tumrap Kisawa Sidi. Babakan sanguning pati, babakan rejeki jodoh. Kuwi mung Gusti kang duweni. Ngerti sartane mung Gusti kang pirsa marang kahananing menungsa urip ning Madyapada. Lah yen sira Senggana duweni pitakon sing kaya mangkono kuwi padha karone kowe ora percaya karo pangwasaning Gusti. Ibarate kowe diparingi rejeki ingkang kathah, kowe diparingi rejeki wujud yuswa panjang, kowe ora ngaturke panuwun marang Gusti nanging kowe malah maido karo sing gawe urip. Kuwi ora prayoga, sartane kuwi dosa tumrap Begawan Kisawa Sidi mangkono. Waduh, penemban. Malah kula gadhahi kalepatan menawi pitakonan kula kados mekaten ya mestine mangkono nek pancen kowe mung arep suwita nglebur tapak astana saning Sang Begawan Kisawa Sidi tak tampa kanthi lila gawa lair lan batin nanging kuwi wadining Gusti lho Anoman iki bab atimu sok kapan kuwi ora ana ingkang mangerteni kejaba mung Gusti nanging nuwun sewu tartentu kemawon paduka pirsa gandeng paduka menika caket dhateng ngarsanipun Gusti lah mbok menawi saged pun suwunaken pirsa takon ke apa? Kula aturi sak mangke paduka sowan nursaning Gusti. Nyuwun pirsa Anoman besok apa le mudhar, besok apa le pejah, besok apa le kabanjut dening dewa. Lah kowe nek ngono malah mujek-mujekke mudharku. Lho. Liripun kados pundi? Kowe malah akon karo aku kon sowan nursaning Gusti kuwi kowe mujek-mujekke mudharku. Lho, mboten mekaten mriku mboten. Nanging kula mriku namung badhe miterang. Iya, tegese paduka mriku rak caket dhateng ngarsanipun Gusti. Lah mbok menawi gandeng saking akrabe paduka kalian Gusti, kula aturi nyuwun pirsa dhateng Gusti mbincang menapa Anoman kapundhut. Wis ora sah ngrembug perkara pati lan uripmu.
bakune yen to kowe saguh nampa bakune yen to kowe saguh nrima marang apa kang dadi peparinge Gusti tak kira yuswamu ingkang dawa iki ora bakal muspraning bakal piguna tumrap uripmu wiwit purwa madya lan wusanamu senggana sikra kang bala tumingal rangat sampo kang samya tali merat dadet bilateng kota kanyanggung manguncang nidhi benjang sang adil-adinyo matali wos tresna sira wilangga kaya buta singa wragil pasti juga dendanya kang mangambabaya didemadane kaunteran pecabaan kutha Runggu nalika semanten nggih Sang Raden Senggana ya Bambang Anoman ya Sang Resi Mayang Purika nampi dawuh saking Sang Tapa Begawan Kisawa sidi cumeplong raos sing manah temah tintrim ing Wardaya dadosaken kanyut pinangka warju kanyut jare wong aganten warju jare wong kecoh nginanga durung abangi durung manjing dasaring bantala kasaru gegering jaba yak ngarsa tangkeping mrika paseban pura amuk apa to kang dadi darunane lambu menapa wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng dede menapa wujuding gajah ingkang medhot saka wantilan dede nenggih praptanipun serayan saking nagari Ngastina nenggih senopati negari Gajahaya nata ngawangga Sang Narpati Karna basusir kang kadherekaken dening Nindya mantri pangangsa muka negari ing Liman Benawi nenggih Sang Organopati Harya Sengguni nalika semanten miyak sanggane para sebo cantrik manguyu jejonggo repepeh pindha sata metarangan tumrajok tanpa larapan selari mirem-mirem kembang popong ratebang saremo
Panjrah ingkang puspita arum kasireng samirana amrih Sekar kadung ngas kandhana maleh raras retnaning driya Iung bawana langgeng sinunggi datanawrat teka langkung damel kaget tiasipun Begawan Kisawa Sidi teka namung sak derajat kula karawan priyagung mboten pangling menika praptanipun Nalindra Ngawangga senopati ning negara Ngastina. Inggih Gusti kula inggih sesembahan kula Ngawangga pun Gusti kula Surya Putra inggih sinuwun Prabu Karna Basusena. Kamangka kadharaken dening patih saking negari Ngastina kang pidaleming Plasa Jenar. Pun rekyana patih Harya Sengkuni. Nuwun mangke sinuwun. Damel kejot yasing manahipun ingkang abdipun Kisawa Sidi. Sengkan-sengkan datan pepupuyan rawuh paduka wonten pertapan Kutha Runggu. Gusti kula Ngawangga, kula ngaturaken sembah kula kunjuk wonten
ngarsa Paduka Gusti kula ngawangga pun sinuwun Prabu Karna Basusena. Sinuwun niwangsuk mana mangat dilunuwih ana sasmentaning sun jagat masasaning Bathara Humbawana langgeng sining widatan awrat. Ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat. Ora mengko dhisik sadurunge aku nampa apa kang dadi sembahmu. Penembahan kula wonten dawuh. Apa ya kene iki adeking pertapan Kutha Runggu? Lan apa sira Penembahan Kesawa Sidi? Mboten wonten kalih nggih mriki adeking pertapan Kutha Runggu. Inggih ingkang abdi pun Kesawa Sidi. Oh. Ya. Yen mangkono ora sisip nggonku sowan ana ngarsamu, Penembahan. Sembahmu tak tampa ora lan pangestuning Ratu Ngawangga wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat. Sinuwun mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka. Ya, kaya wis ora kurang prayoga. Nuwun sewu Rekyana Patih. Rekyana Patih Harya Sengkuni inggih Rekyana Patih Harya Suman. Sarawujeng andika Rekyana Patih ngaturaken kasugengan Rekyana Patih pinayunganing kawidadan ring Sambikala di Kesawa Sidi gawe ngaturke pambagya raharja ana ngersaku ora liwat aku ngaturke salam taklim. Inggih Rekyana Patih Harya Sengkuni kula tampi damel bombong ing tias. Iya. Mboten langkung kula aturi mrayogekaken lenggahipun Rekyana Patih. Iya Kesawa Sidi ya. Ana sinden cenanangan Pak ya. Walah. Dewa kok cenanangan. Lotak-lotak kesusu rabi ya. Maman kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu lah kok menawi estu menika pertapan Kutha Runggu lho. Nggih. Menika lah kok kawontenanipun nganeh-anehi. Nganeh-anehi pripun? Menika lah kok wonten Kakang Anoman prapta wonten mriki. Lah kula nggih bingung kok nggih. Kejaba Anoman nggih niku enten gajah. Nggih. Lah teng mburi kula niki malah enten barongan. Nggo gegek niki mengke pertapan Kutha Runggu ajeng niki janjane senes pertapaning pendhita sing mejangake ilmu ning niki mengke sekolah jadilan gitu. Sampeyan mriku kok aneh-aneh. Lho, mbok menawi lah niki enten barongane niki. Nuwun sewu sinuwun Prabu Karna. Apa Begawan Kesawa Sidi? Sewu-sewu lepat kula diagung pangaksami kula kanggep luput lan dosa. Kula nyuwun lumebering sah samudra pangaksama. Wondene kula sak mangke arsa andangu dhateng rawuh paduka menapa ingkang dados wigatosipun sinuwun ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat. Yen ta Ratu Ngawangga wis kaparingan purba wasesa aku bakal matur samu Begawan Kesawa Sidi kasumanggaken kanthi wekdal sak cekapipun. Kesawa Sidi kula wonten timbalan. Anane Prabu Karna Prapta mrene iki babar pisan ora saka karepanku pribadi. Sriyantane ngelingi marang derajat lan kalungguhanku ning Prajanegara Ngastina aku minangka senopati ning negara. Mula kang saka kuwi sowanku ora saka karepanku dhewe nanging aku dapur diutus dening Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana. Munggo apa to kang dadi wigatine? Kesawa Sidi. Nalika semana Yayi Prabu Jaka Pitana dawuh kelawan nata Ngawangga ingkang ora ana liya wigati kejaba aku kinen prapta ning pertapan Gunung Kutha Runggu. Ya ingkang mapan ning lengkahing harga Kutha Runggu. Inggih salajengipun lan wigatine miturut dawuh sarta ngendikaning Yayi Prabu Jaka Pitana sowan kowe iki kinen nanjihake sartane kinen nundung marang sira Begawan Kesawa Sidi nggonmu mapan ning pertapan Kutha Runggu, nggonmu ngadeke pertapan ana sak lengkahing arga Kutha Runggu. Sabab mangkene dasare Yayi Prabu Duryudana dawuh kang mangkono merga ngelingi kowe mapan utawa kowe ngedeke pertapan Kutha Runggu iki mapan ana sak lengkahing arga Kutha Runggu. Kamung arga Kutha Runggu ya gunung Kutha Runggu iki kebawat keperintah wewengkon Prajanegara Ngastina. Mula kang saka kuwi kowe luput sartane kowe dosa, kowe duwe dosa tumrap Kaprajan Negara Ngastina yen to lumrahe kowe bakal dipidana.
Nanging gandeng elingi gedhe palimarmaning Yayi Prabu Duryudana. Kowe ora diparingi pidana nanging kowe mung bakal ditundung saka pertapan kene, kowe aja ngedeke pagura ning kene. Iya, Begawan Kesawasidi pancen bener mangkono. Ternyatane malah nalika semana wis utusan kelawan anak Prabu Karna. Yen ta kowe ora gelem lunga saka papan kene, anggon kowe ditundung dening Angger Adipati Karna, kowe bakal dirudha paripeksa. Nanging ngelingi marang sasmitaning dewa Begawan Kesawasidi. Nalika semana sasmitaning dewa paring dawuh yen ta kowe iki ngedeke pertapan ning kene arep mbok nggo dasar sartane arep mbok nggo lantaran kowe entuk wahyu Makutha Rama apa ya pancen mangkono kahanane. Iya. Bener apa sing diaturke Paman Sengguni? Malah aku tak nanjeke karo kowe. Bab perkara kowe nggonmu tak tundung saka papan kene kowe supaya ora lunga utawa ora mapan ning pertapan Kutha Runggu kene. Kowe uga tak suwuni pirsa sartane kowe tak jaluk katerangan. Inggih, katerangan bab menapa? Apa kowe bener kowe bakal dadi lantaran tumedheng wahyu Makutha Rama? Nuwun sewu perkawis menika wadi lho sinuwun. Jalaran bab wahyu utawi kanugrahan menika namung Gusti ingkang pirsa. Ngono. Inggih. Paman Sengguni pripun nggih? Dos pundi? Niku mung ngapusi niku. Lho, goroh pripun? Niku janjane pun gimbal wahyu Makutha Rama ning dheweke mboten kersa blaka, pun rudha paripeksa mawon. Bekan Kesawasidi. Sinuwun Prabu Karna kados pundi? Yen to kowe ora gelem lunga saka kene, sak ora-orane kowe musungsungake wujuding wahyu Makutha Rama. Liripun kados pundi? Nggonmu mesanggrahan ing wewengkon bumi Ngastina. Tak paringi pangapura waton wahyu Makutha Rama mbok paringake ngursaning Yayi Prabu Duryudana. Nanging kok sok balene yen to kowe ora gelem masrahke wujuding wahyu Makutha Rama ngursaning Yayi Prabu Jaka Pitara Ngastina, kowe bakal tak tundung saka papan kene. Yen kowe ora bisa tak tundung kanthi serana alus, kowe bakal tak rudha panipeksa. Pecrabaan Kutha Runggu bakal tak gawe karang abang, tak biyuki Batang Sayuta. Begawan Kesawasidi. Majeng Sitigong Sititanaya. Majeng Tatan Pasusila Tatan Pasusila. Mecel dukanira Sang Ramandaya Pati. Ponang karot kanan riwe kumri wis pucak ing rawis yen sinabot maring sagedheng murub dadi tahono. Nuwun sewu sinuwun ngawonggo. Lho, iki Kakang Senggana. Iya. Teka mapan ning pertapan Kutha Runggu, sekawit kula mlebur tapak asta lan kula swita. Wonten kesaring Sang Begawan Kesawasidi ing pertapan Gunung Kutha Runggu. Kowe arep ngopo Senggana? Nuwun sewu. Sareng kula midhanget pangandikanipun Gusti kula ngawonggo kok sajak runtik manah kula, panas kuping kula. Ning atasipun menika sesembahan kula menika guru kula Sang Maha Gurunipun Begawan Mayangkara inggih pun Senggana inggih pun Anuman. Teka sak mangke badhe pun pulasara lan badhe pun rudha paripeksa dening wong Ngastina. Badhe pun rudha paripeksa lan badhe pun tundung dening antek-antek ipun Prabu Duryudana. Sinuwun. Ngemuti derajat kula menika pandhita, derajat kula menika brahmana, kula sami kalian kalengganipun Begawan Kesawasidi. Nanging gandeng Begawan Kesawasidi menika sesembahan kula utawi guru kula paripaksa kula ingkang mepalangi menawi paduka badhe nundung Sang Begawan Kesawasidi saking pertapaning Kutha Runggu mriki. Yen ngono kowe sing dadi pepalange Ratu Ngastina lan dadi pepalange Ratu Ngawangga nggonku bakal nundung marang Begawan Kesawasidi. Anoman wonten dawuh. Sing duwe pangwasa sartane duwe purbawasesa tumrap pertapan Kutha Runggu ki ming Begawan Kesawasidi dudu kok
pendhita Kendali Sada. Mula kang saka kuwi kowe ora ana sambung rapete karo Prabu Karna. Kowe ora duwe wenang rembug perkara pertapan Kutha Runggu. Nanging paripaksa gandeng kula mriku cantrik kinasihipun kula putra siswanipun. Sang Begawan Kisa Sidi paripaksa kula dambelani marang kalengganipun. Sesembahan kula pun penemban Kisa Sidi. Oh, nek ngono kowe berguguk ngutang waton Bondan Datanpa Ratu ya. Tak pesthekake kowe sing dadi pepalang. Yen mangkono ayo dudu nang ngene papan neter kadigdayan metu njaba tantening parapatan pertapan Kutha Runggu. Kula aturi medal Jawi, kula susul Ratu Ngawungga. Siswa matur marang Sang Mahayogi Sang Wipragati paran karasaning Jwanghuti pati Sewu lepat atur kula diageng pangaksami menemban iung bauna langgeng sinunggi datanawrat senggana wonten dawuh. Lah kok dadi ing mau kowe wis tak jlentrehke sartane kowe wis tak paringi dawuh uga wis tak jarwani. Perkara wong urip ana ing jagat kowe sepisan gersula perkara uripmu ingkang diparingi yuswa panjang saka dewa. Ping pindhone ing ngarep kowe matur yen to kowe sagung lebur tapak asta kowe sagung dadi siswane Begawan Kisa Sidi. Teges yen to kowe wis tinampa pasuwitanmu kowe kudu nampa kabeh apa kang dadi dawuhku. Sartane kowe kudu nyingkiri marang apa kang dadi pepalih sartane kang dadi wewalerku. Iki keparengipun kados pundi? Nanging bareng aku mangerteni patrapmu sing kaya mangkono senggana wonten dawuh. Kowe luput, kowe kleru. Luput kula menapa, dosa kula menapa. Teka kula nggadahi patrap menapa sak mangke paduka nglupataken dhateng pakartinipun ingkang abdipun senggana. Kowe tanpa tak dawuhi ngundurke Prabu Karna. Lah kok dadi kowe malah ndadekake pasulayan ana ning pecerabakan Kutha Runggu. Ning atase aku ora maringi mandat karo kowe takon ngundurke Prabu Karna kae mau. Lah kok kowe delangap-delangap ucapmu nreteh kaya bethet sewu nembung pategalan ndrwili kaya grujukan aturmu Anoman. Kowe wis ngluwi marang apa sing dadi keparengku. Mestine perkara iki mau iso dirembug kanthi srana aris lan iso dirembug kanthi srana alus. Nanging merga sangka aturmu lah kok malah dadi kriwikan, dadi grujukan guyon, dadi tangisan Anoman. Kowe kuwi siswa kinasihku, kowe cantrikku. Kamangka kowe iki satriya, kowe ya pendhita ing pertapan Kendali Sada. Kamangka kowe ingkang wis mbibiti perkara. Kowe wis mbibiti perkara, kowe kudu wani nanggung perkarane. Yen to kowe ora iso nanggung perkarane, sartane kowe ora bisa ngundurke Kurawa sakwadya balane. Kamangka nggunakake adhedhasar ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Yen kowe ora iso duweni patrap sing kaya mangkono, tak pesthekke kowe dudu siswaku lan tak pesthekke bakal tetel kabrahmananmu senggana.
Dedya kala jajak werka kula wonten dawuh penemban Begawan Kesawa Sidi guruku nimbali marang sowanku ana dawuh apa penemban tak jaluk aja ngasih melu-melu sartane cawe-cawe marang apa kang dadi patrape senggana ya Dedya kala jajak werka aku kuwi duweni watekan satriya penemban dadi yen to aku ora kadhawuhan yen to aku ora didhawuhi utawa aku ora dijawil sengara kelakon belani karo sapa sing ora dawuh karo aku iya mergo aku ora didhawuhi dadi aku ora gawe acara dhewe iya aja kaget ya mung aku arep cerita perkara apa Dedya kala jajak werka sing jenenge Anomanyo Senggana kae kawin wiwit biyen pancen mangkono patrape lan pancen kaya mangkono pambegane yen to ora didhawuhi dheweke semrintil mangkat gawe ontran-ontran dhewe nanging yen to dheweke didhawuhi malah saka mangsane berguguk ngutha waton wo aku dadi pirangane kadang tunggal bayu mumet ndasku wancine didhawuhi nyambut gawe mah dheweke mangkat mapan le turu mirang-mirang ke rombongan kamangka dheweke ya teka wonge ya lungguh ya dandan Jawa tak omongke nek didhawuhi nyambut gawe mapan turu ya digeguyu karo sing tak westani iya ning bejane kolang-kalingan cagak ya wis tak jaluk aja cawe-cawe perkarane Anoman ora penemban malah tak jaluk bubarno pecerabakan pawiyatan ana ing pecerabakan Kutha Runggu ya ngesoke dawuhmu aku njaluk pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dedya kala jajak werka purna gati ning Pananggelan Arsa sang pinandhita sang Begawan Kesawa Sidi tedhak saking pecerabakan arga Kutha Runggu arsa minggah wonten ing sanggar pamujan nalika semanten kadharaken dening sanggaring para cantrik manguyu jejangga candrané pindha jawata kairing widodara widodari
Oh.